Mboten enten napa. Ya wis nang omah karo kenekan. Kenekan sapa? Niki karo botekan ngono ya. Iya, kali Pake. Lah iya, kenapa? Kok teko? Perlune apa teko? Lho kok teko kan iki omahnya wong mantune dhewe. Lah kok niki lah mantu sampeyan to Pak Din. Pak Din, nek dhewe Pak Din napa? Lah terus enten apa kok nangis? Ora ngerti to, Le. Kandhano. Kok kula ngertos. Kandhano. Nek niki rekaman. Rekaman apa? Lek nangis iki ngerti ora? Nangisnya masalah? Lah ora ngono kok ya. Non? Masalah bojomu. Semaput. Apa? Ora mungkin aku semaput. Nah iya kok ngene. Bojoku kenapa? Iki mau ana putrane Ndara Wedana iki mau rawuh rene lho. Lha maksude? Jajan maune ngertake jajan ora ngerti apa ora ngerti bojomu seneng. Terus bojomu ki. Wong ngomong urung tutuk kok nangis. Loro atiku. Mungkin di kertas dhewe meneng wae ora apa-apa. Ora iso. Anjir ngepek iki lho apa Nek ndak bojo kula kena napa? Kena telek napa? Ora jan. Iki mono putrane Ndara Wedana iki do rawuh rene. Nggih. Terus jajan. Bojomu geni mau ora tak kongkon ning pasar. Terus mulai saka pasar iku belanjane ditekek kene. Bareng putrane Ndara Wedana iku mau karo bojomu. Terus seneng karo bojomu. Aja nangis, masuk. Pintu kok ora seneng karo nang. Iki mulo tuamu. Ngono ayo. Turune. Ngono kok ngomong ora. wah. Iki ya haus. Ngetul lho. Mbok kula arek Pak kula marang tuwa. Kula niki bojo kula wau critane pripun? Bojomu iki sakake putus iku. Sakake. Iku wong ayu karo Ndara. Putrane Ndara Wedana. Ndara kesoro iku. Coba tak kateni iki lho. Kok piye ta? Kok ngomong urung jelas kok. Bacane aku. Jalan mau nyari cat bumi tangka. Nyapa tak ora mare. Ya cuma batok sing nyari bumi. Batuke sapa kok ya? Batok kuwi tekan. Ayo, oke. Apa ora ngerti nek bojoku ki meteng enom. Oh? Meteng enom. Ora. Nggih, pun enten menit Ora. Bojomu kuwi mangan wareg wetenge mrentung ngono. iki sekarang niku bojo kula ajeng dipek napa? Oh, saiki wis digawa mlayu. Anakmu iki bojomu iki tinggal mlayu. Aku gak ngerti lho. Ora ngerti saiki ana nek wani lho. Bapak mbok mau nebu Wer apa wer? sama teng dilo. Aku bunuh diri lho, Le. Aku tak arep bapakmu tekan nebu kowe bunuh diri. Aja ben bunuh diri ya ben. Kan bani wong tuwa ora buku. Bojomu digawa putrane Ndara Wedana. Iku tak klotot melenge iki. Wes temu, aku ora perlu. Mbokmu ben. Belum mbok ngopek mbokmu. Mama aku sing kotot. Nek kotak kaya Mbok terlalu kotot. Aja nang sing sabar. Wong kuwi yo kakek mulo nyari bapak. Iki arep dipundhut garwa karo putrane Ndara Wedana sugih. Ya ora. Engko kowe melu. Ora! Nasi ya. Man. Mut gasmu kowe. Aku tak ana perlu karo kanca. Handphoneku. Handphoneku. Ora nek ulek-ulek kan handphone. Ulek-ulek ana. Oh biasae Itu karo kono-kono. Ning karo wong maratuwa aja nesu. Kowe dadi mantuku nek ora ngetek anakku,
anakku jadi melarat, aku ya melu melarat. Teko kowe kinde. Ngetua kaki lho. Dadi ora ya saumbar kalek pirang dino ngono. Lah sauni-unine. Ayo besok ikan ono, kuburanmu tak ledakne. Rasa kaget, Mas. Rasa kaget piye to, King? Biasa ae. Bojomu diarte ku wong gak lho, King. Kok ben kok kecewa. Lah kok kecewa piye to, Pak? Lah wong bojo bakal disisih kok. Lah masih bojo, pokoknya gede sisih ku bojomu, termasuk garwamu. Ngerti apa garwa dasake garwa iki apa? Garwa ki garane nyawa. Lah iya ngono ngerti dhewe ta kamu. Lah iya. Lah dikowe mlayu kok diatet kok awakmu seneng ae. Ate dikowe ya gelem kok. Lah terus piye? Tak gandolono nek kono gelem kuncine kan tak serahne dheke. Lah piye sampe? Aku kan gak gemboke. Karepmu piye? Lah nek aku, Pak, sebetulnya aku ki yang nelongso. Nah, ngono lho. Betapa sedihnya. Nek ngeruwi bojo. Gawa karo uang. Sabar, masih ngono ya ngono tapi ya ora didramatisir kaya ngono. Kaya nangis-nangis batin aku munggo nangis iso metu luwe nangis. Lah kok gak iso metu luwe? Ya saya metu krecake. Wong nangis kok metu krecake. Lah terus saiki iku partikelmu. Jadi jaluk balik lho. Jaluk balik ngeroh dhewe. Sapa? Lawanku ki sapa? Sapa? Kowe sapa? Aku sapa lek? Balik karo sapa? Lah sing ora ya sapa? Iki piye to? Iki bojomu, Den Mas Keswara ki kondang putrane Medana lan aku arepe wani. Apa bunciku lek? Nah, saiki pira bobote, pira pianggele Den Mas Kapiwara, ya to? Nek atase kaya ngono, iki apa kowe ora wani? Kapiwara jengkolmu bledas. Apa? Keswara. Sapa? Keswara. Keswara. Kuping gosok. Keswara. Lah iya, disumbari. Disumbari kok aku sing ngemburi. Ayo aku mau contoh, aku nyumbari wong ora tau kok. Lah mosok ora tau muring-muring. Aku kulino disumbari. Oh tau musuh kowe. Gak bareng ngene. Woi. Mas Keswara. Woi. Nah. Woi. Woi, ayo. Ayo. Woi. Gajah metu. Metu. Sampai nyelok Den Mas Keswara. Woi, ayo. Wis ngarep tak parah tok buri. Nah, ayo. Woi, wah asapmu. Gak ora Pak, lho. Oh, asapku dhewe. Woi, apaku? Woi. Den Mas Keswara. Bonane. Woi, Den Mas Keswara. Den Mas Keswara. Balekno bojoku. Balekno bojoku. Kowe apa ora ngerti yen bojoku iki bojo kawin sak karo aku. Lah yen terus jawab terus aku karo sapa? Ngerti apa Den Mas aku isih kena karo bojoku. Lah kok bojoku kok jawab iki piye karbu? Nanti kowe ae. Wah ngomong blas. Kawan tapi yang meyakinkan belum. Woi, woi. Den Mas opo? Den Mas opo? Woi, woi. Jalan. Den sama. Den Desman Keswara. Den Mas Keswara. Ayo, balik bojoku. Ayo, balik bojoku. Kowe ora ngerti. Ene ngopo? Iki bojo kawin karo aku, bojo